Assalamualaikum. Matur suwun kowe kabeh wis ngeklik video iki. Tapi ojo lali sadurunge kowe kabeh nglanjutke video iki, klik tombol subscribe. Dengan subscribe kowe kabeh ndukung channel iki untuk selalu ngelawak. Amarga subscribe iku gratis, ora bakal bayar. Oke rek, ojo lali yo. Selamat menonton. Petri gratis duit nggo tanganku modal ora tak iya. Syukur ngemis sik kono. Meskipun kere ran de iyang, aku kan bahagia selalu ya ye. Sabedino aku ngutang nang ngene sakit buat. Saiki aku ngutang ning wekmu gendi ya. Aku saiki ra ndek duit, arep mangane ora iso njaluk sendi ku lho. Suci, ora ndek duit aku ngemis sik wae kono. Wis bombop, giri mati wingi tak emplok. Padahal tak apusi glemen. Para jomblo kene merapat ana siaran. Ayo saiki awake dhewe para jomblo harus siap menjalani kehidupan meskipun delok wong-wong gandengan, pacaran, wong-wong kaya ngono kuwi loro ati sing ning jero ati. Tapi ayo tetep tegas, pantang mundur lan pada saat menghadapi urip iki awake dhewe kudu semangat. Hidup jomblo, hidup para jomblo, ayo semangat, pantang menyerah. Hidup jomblo. Yang nonton video ini jomblo enggak? Iya, Tolong kenalin dong. ya bisa. Kenapa? Dia cowok. Apa nggak ada cewek gitu? Ada banyak cewek. Terus kenapa nggak ada yang mau sama saya? Karena kamu sok ganteng, padahal jelek.